Aja lali pawalingku uga manungku iya janjimu aku kang setia satu anteni sapa Santren lagi ya matur sebane asik oke bar niki kula tarik ya rewer nangis sajroning atiku kenali sliramu ninggal aku sliramu ra krasa kaya masku Aja lali pawalingku uga manungku janjimu kang setia satu
Ini coklat slow. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo, kalian Pak Maman. Juragan ini Mas Tito. Kurang opo dadi wong beli kurang gede kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripati iki ora bisa wis miliyo tresno aku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa
bojone bola bali mung gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriyati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi. Kurang apa aku iki dadi wong ora apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati ati tatung ora bisa ditambani ora bisa apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno ra bisa njaga sehat selalu, panjang umur, sukses.
Monggo Mas Bojreng. Bunda. Kita joget lagi monggo. Pak Umasi Mas Bojreng. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku butuh sambat karo sapa Mas Bojreng tak suwun lino lan wengi mugi-mugi Gusti dijagai saka panjenenganmu bali isa kumpul kaya duwi ngene matur sembah nuwun Bunda Mas Bojreng Mas Tito Mas Suwasi tau nono windon ono kaanten ing pucuking tresno balung nangka bebasane katon katon sliramu wae aja lali pawaliku ugeman makanan janji-janjimu aku kang setia satunggu kantini nganti saelingmu Bunda Kuwasi spesial buat Mbak Aisy Mas Tito Mas Bojreng Bule Suki Moro Tris angge sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Opati apa sliramu Matur sembah nuwun. aku kudu sambat karo sapa ayo Mas tak suwun lino lan wengi mugi-mugi Gusti dijagai saka panangganmu bali
kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati. Sini kuyung alkalin Aldo Sekondang dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil Sragen. Bal-balan kalau kacu timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan bocah ayu aja mampijar nasu yen dituturi supaya sadar ayu bangun dan bocah manis aja mampijar nangis hatinya bocah basis yen tumindak kok sing kalis aduh aduh sayang kaya lampu-lampu kaya wis katamu siji loro telu sawirane ayo metu Mas Putri takut gange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkala ben kalis takut gange tak sayangi anakku sing bagus dhewe takut gange tak sayangi besok pinter tendangane kembang tangane tekan ndi-ndi kaya ngono cawe tok apa to ini iki aduh sayang kita tadi kula apa saja ninggalan monggo juragane pi Mas Beto takut gange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi siku supaya slamet rahayu kothok-kothok lakunine talkek srapak garing arane gablek Pakde Sardi arane tekek wong wedok melek bengi arane awan-awan menyang karetan nyileh ondo ning omah mburi rapi prawan koretan milih rondo rasa ngajari Bayang salah toko wong lambi terus ana dandan mata tak duit coba percaya bokeh saiki raga blang duit Akhirnya matur sembah nuwun mawon
Jane yogane Mara Tresna iki piye? Aku rung bales kok. Kudune sak kukuh meneh. Lah yo. Tapi awan-awan menyang karetan cikar gapit digeret macan dadi prawan prasayang-yangan dijiwit jerit ising nyol matak aduh piye
Sragen bergoyang Moro Tresno jos Makaryo Sinarangan Yoson Sumedang Alkalin Ugi dimenggarakan langsung lumantar Terah foto syuting dan juga tentunya Bukel Cakil Sragen. Diparani oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni oyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajakaton tuwa wong yen pinujut ling singan anane sajakon sujono warna-warna pandang wani nadyan durung ketemu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae. Pokoknya Bogel Mani Amburi kompak jan elok tenan ya es bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nanti wekah pepisahan hatine kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga oyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ring singan anane sajak sujono warna-warna pandang wani nadyan turun ketemu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggihan
matane jero luluh batine nganti wekah pepisahan katine jero tambah tresnane matur sembah nuwun.
kaya ngene lelakonku pingin apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalne gawe kena ati selawase. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip terus kok Mas. Yen nyawang manis esemu kaya bisa nyenengke atiku. Reno yen kelingan solah lan goyongmu. Tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane. Surien cair langsung memuji kemerang urip dan teram Ya ya yo. Bisa ngluluke atiku Reno wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan goyongmu. Iki tak titipne jaganan nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah
Matur sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, monggo. Masaken yo Pak sing Pak. kaya mau. Nggih, boten kata lumpen medeni Joko Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantul streamingnya bersama dengan Cerah Foto, kami ucapkan selamat malam. Aku tetap nunggu amel bali rasa kangen ora bisa mari namung sira kang bisa nambani Kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas. Kak, partu wis entek. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kulanang saka Karanganyar tentram. Nggih. Ayo malik barang to. Aja sebelang bagus tresno kira bakal ayu ora asuhe aku bali bisa sumanje ana tresno bergoyang spesial kagem juragane mie ayam Mas Sugito kampungmu.
Sing dipandu mangantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah Bokel tuwek ndek. Mbah Bokel tuwek elek urip. Oh ya. Monggo Mas Bodrek. Mung calaran perpisahan dipaksa. Oma-oma wong tuane wis aku ra bisa ilang kelingan ireng manis. Kanca putri Grabyan ayu langit lan batine sering dolan nang omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang. Rampung. Sarampung isih. Ya, masuk Mas. Iki Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Pokoke muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung calaran perpisahan paksa. Oma-oma wong tuane Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudo Laras. Anggara Sundalu. Buwi, Pak Deman, Pak Papa. Mbak Eli lagunya apa? Spesial kantor Omset Semar Mulyo.
kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati mendung itu tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari spesial. Tumben nek angin apa Mas Dendang? Tresno iki ora mendung. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandengke senadyan aku wong ora duwe tak purnama yo Mas Kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati minulya Om Jenda mau kan petang yuto lagi kok karena satu secara komplit ya Mas kok agak sak yuto tresno iki ora mandang saya suwe malah tambah tresno waton kowe rambandengke senadyan aku wong ora duwe yo Dede Iza Pak Widyo Laras Pak D Eko monggo Mbak Eli monggo lho sapa sing ora kedanan mripate matur suwun Mbak Eli lala ngawe
guyumu Eli beserta suami berkah nggih sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati gede pabriye arep luluh atine aku ora bakal ati mung sliramu priyo Mas Jenda Hoyo. Seliramu dadi rembulan mesti wae pun kakak dilintangi angkasa wong loro do keguyonan tetembangan andum tali ning katresnan. Omi enggal bali nganti mati janjiku ra bakal lali. Aduh wong ayu sigaran ning rasa jati ora liya omi si jantung hati yo.
sliramu dadi rembulan mesti wae aku sing dadi lintange ingat kosong wong loro do keguyonan tetambangan andum tali ning katresnan mesti omi enggal bali nganti mati janjiku ra bakal lali duh wong ayu sigaran ning rasa jati ora liya sliramu si jantung hati teling singan yo Cengkok baru. Bareng sambut pepanggihan nyatane jur lulung atine nganti makan perpisahan nyatane sepodo opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya
Nggih siap. Bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya. Bar iki mengke segekse wonten tembang kangen mendem kangen. Pakde juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo.